jenang Nanu panas udan yo kontes parian wiwit saka kidul dhewe ya Mbak Indradang nani nani jangan koro jangan koro wadahi pogo dai pogo warga ngati boyo mugi munggah suwarga Allahumma amin ya ngono kuwi parian iki ana nasihate ana dongane ya apik Mbak Endang ayo mula ora mulih bubuk pundi wau wonten Jodipati teng mriko nggih kalih Pak Gampang Pak Gampang lho Pak Gampang iki sing Mbak Resa Jodipati kok ya nggih duh luar biasa selanjutnya Mbak Lia wah nggih nandur jahe nandur jahe ning galengan galengan nyambut gawe heeh bebarengan ya Allahumma amin ayo ayo Bu sindur ayo sindu tama kaos kaki kaos kaki ambune apek kaos kaki terus rupane biru pahargyan dalu meniki lek ki iki aja meniki puniki pahargyan dalu puniki heeh mugi gayeng rame sukses selalu iya lho mamin ya apik ya ngono sinden kreatif ayo pancen biyen ya dagelan dagelan melu jaranan iki suwe gelem nyinden lak keri-keri iki ayo sapa Mbak Uun biyen ku lho turut Tulungagung wis melu bintang tamu jaranan Safitri Putra lho ora umum Winorsita lampahi anut wirama niku lho iso tak tok gentang tok gentang tok kita warga seni jaranan dangdut kreasi pinaringan asma turangga Safitri Putra tak tok gentang ngono kuwi ning kaset kan delok terus Uun ngangge kaos kaki sisih ngono terus ngangge kalung kerupuk Lydia ya. Tarian ya. sandal teklek Wah. Awas lek nganti kecemplung kalen. kecemplung laut Iya, sing jeru nduk. timbang golek Nyemplung laut. luwung rebut Allahumma alah rebut amin barang. Oh alah. Yes. Pancene ya saiki usume ya ngono kuwi kok. Ayo. Long Cina long tut Cina tut but rinebut. Ayo. Wis ngono kuwi. Saiki ora mung dalang sing rebutan job, sinden barang ya rebutan. Ayo. Elok. Tak sawang esuk dadi apa? Mbok nyonto Mas Taslimah. Ayo. Kok iso Taslimah lah dulure sok imah mula ya. Sok imah. Ya sih. Aja teklak lho, liyane. ora awang-awang Awang-awang. udan krimis Udan krimis. tak sawang-sawang Heeh.
kok tambah manis. Nggih. Ambak sepuh Pak Marno niku pancen manis. Pak Marno. Ayo iki sing kok Tulung Agung iki. Tak tung. Jelas no. Iya. Winursita lampahe anut wirama. Iya. Iwak wedhus Mak wedhus dimasak rendang. dimasak rendang. Dalange kok bagus. Heeh. Sabane ning guyangan. Wah, pleng ning rai jan. Ayo. Sing ngongkon amin sapa? Kok amin dhewe? Sapa sing gerakne iki mau? Ora manut aku iki piye? Lomba amin. Ayo. Bu Amin duwe bis kok. Hubungane apa? Piye mau iwak wedhus piye? Dimasak rendang. Masak rendang. Dalange bagus. Heeh. Sabane turut guyangan. Heeh. Allahumma amin. Ya, engko diamini lho ya pari aku. Awas lek lara Mas Taslim karo Mas Hartono ya. Rasa melu-melu. Ayo. Masak rendang dipangan wewe. Aku neng guyangan goleki kowe. Allahumma amin. Karepmu. Ayo piye? Wah, saiki wis enek apa kuwi jenenge kesebelasan ya. Sinden melawan Wira Swara. Ayo. Wah, elok. Ayo. Sindene cara bal-balan penyerange Mbak Endang. Kipere Mas Hartono. Wah. Apa nek kiper ndang lebokno, Ndang? Kiper kok tawa. Apa boten kewalik niku? Boten kewalik to? Lah kudune pripun? Kudune pripun? Kudune piye, Mbak? Biasane niku kiper niku wedok. Oh, kiper wedok, terus Sing nyerang ya sing kaku. oh iya. Mas Taslim Mas Hartono ya jiro lho. Allahumma amin. Ora patek amin. Wah. Ora patek amin. Wah, saiki malih kendel men Mbak Endang. Ayo wah, saiki. Ayo ndiki merengut ae ra didekne kok. Ayo. Lalu niki Mbak kula dekne kula tak nyuwun idi palilah karo para pamriksa. Ayo, tutukno. Oper anu Mbak Lia. Wah. Golene sinden sing mentek-mentek. Panas utan panas aleng-aleng capek gunung Tung daud. Klaten. Nama lengkap sinten to Mbak Lia? Lia Sundari. Oh nggih, Lia Sundari. Teng Facebook kok sinten kok kaya Lindur. Lindur nggih. Lindur Basundari. Nggih, Mas. Oh, kok diganti Lindur sebabnya napa? Mboten napa-napa, iseng mawon. Ya ora kena wong akademis kudu ada dasar dan maknanya. Wong Facebook kok ndetek akademis bareng lho, Mas. Lho wong lek ora akademis ora ngerti Facebook lho. Piye kowe iki? Kok iso ngono. Tenan, saiki mahasiswa lek ora iso ngetik saiki ora iso dadi mahasiswa, malah iki ujian PNS iki kudu nganggo komputer iki bakal iki. Ayo, Apa maknane apa? Lindur ya apa? Namung iseng, Mas. Iseng piye? Nggih namung iseng ki ya mung pengene niku nggih pun ngeten kok. Ah iya wis aja dipaksa. Lah nggih ampun dipaksa, Mas. Mboten nggih. Lindur Basundari. Napa enten hubungane kalih ladrang lindur? Nggih, Mas. Lha terus hubungane? Nggih kula remen mawon. Oh iya seneng karo ladrang lindur. Len seneng karo ladrang lindur kudune ya seneng karo pathet lindur no. Pathet Napa? lindur. Nika lho sing padha cakepane. Rara sarta pawono ting ranu.
Mbak Lia? Natian waton Jineman, Mas. sarta Masuk langgam caping gunung. banyu bening dek jaman berjumpa jora kelingan anak lanang pingin tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manah katurunan sing tidakan Niyang nate janji ning
garapane kanca-kanca luar biasa. Wah, jan hebat. Caping gunung wis diaturake. Aja lali pamundhute Pak Tris. Sing ngersake ya kuwi pepeling, Nduk. Iya, ngersake loro, siji pepeling, loro jangkrik ginggong. Iya to, Banjaran apa nganggo perang cakil, ya engko digolek ning nggon. Ya. Nyuwun bawanipun dandang gula. Dumateng Mas Hartono. Iya, dandang gula pepeling. Iya, kunjuk dumateng pepundhen kula Bapak Sutrisno. Iya, Lan ugi sedaya para warga masyarakat ing Adibaya wong ya piyayi kene iki sing Islam ya tigen-mugen panembahe karo Gusti sing nyipta jagat. Iya to. Tur yen nindakake ibadah salat ngono iki ora dhewe-dhewe ning mesti tindak ana ing masjid jamaah. Iya syukur. Monggo Mas Hartono. Wasitati saking prawinases ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhur ngedoh kentu mindak mungkar yakti urip manggya tentrem lair batin bejo donya akhirat. Nggih, matur sembah nuwun. Pepiling karyane Ki Haji Anom Surata. Iya, Menika ugi wonten serat katur Pak Dalang ingkang nembe ngayahi wajib. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun gending. Nggih. Katur kagem pandemen ringgit purwa sedaya kemawon saha kagem sutrisna budaya wonten ing grup sinau wayang. Oh iya, grup sinau wayang. Saindenging Nuswantara. Salam budaya saking kula Exit Klaten. Saking Cikampek Jawa Barat matur nuwun. Wah, iki monitor lumantar streaming mestine. Monggo dipun aturaken pepiling dados.
Banjaran nduk wiwit saka lair nganti dadi ratu. Oh iya, mergo Piyayi Nganjuk iki seneng karo lakon Banjaran. Iya, Yo mbacutke gelaring crita aja nganti engko suk-sukan ning mburi. Ayo tak derekke yo. Tuku sing dupa kemelun ngeninging tiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sangreksikane ka putra kangancok saking wiyadi kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit keampit beng tusang reknaning bawana ya situk kang walang ati ya situk kangen sing tias cirine sarati mendung ireng anggameng kaya mayung wisat dalan-dalan kang tinempuh pamadya Pandhawa hanenggih Raden Harjuna ya Raden Janaka peteng jagate surem pasuryane awit
katresnane kaya wis anis. Mutiara kang dinama-dama nenggih Dewi Banowati wus musna sirna tan ana ing kedaton kadileng-leng negari Ngastina. Ki Semar Badranaya nala Gareng Petruk Sumawana Bagong sigra sumpang lipur mring bendara kang lagi nandhang wigena. Rontang ranting busanane rontang ranting busanane leku ingkang nandhang kadang-kadang kita kalbu satriya bingung lumampah sandung kumalyang lataking atyuping angin aduh paran ning kang pura kipun ugek-ugek sadulita mel lae anakku Marta Sugareng dalem bapak Marta Supetruk kula Rama lan kowe Marta Subagong apa Marta Susemar sajake karo bapak le sentimen ora umum Gong. Hah? Kowe iki lho karo bapak sajake sentimen. Kan biyen no. Wong aku karo Semar ibarate kena diarani mungsuh bebuyutan. Perkarane apa? Kuwi sing ngukir jiwa ragamu. Loh, pancen bener. Semar kuwi sing ngukir jiwa ragaku, ning ya kudu nonton lelakon lan sejarahe. Mergo apa? Merga saka tingkahe Semar lan tumindake Semar akhire Gareng Petruk Bagong dina iki dadi kere. Kowe lahir cenger mbiyen lak ya wis kere. Iya, kuwi merga saka tingkahe Semar. Upama Semar ki tumindake jujur, tumindake bener, ora rebutan panguwasa, Gareng Petruk Bagong ki dewa. Gareng Petruk Bagong ki dewa. Lho. Kowe iki guyon apa? Guyon tenanan siarne radio guyon.
Aku karo kowe iki mbiyen ya tetep batur. Batur piye? Iya pancen laire batur. Ning upama Semar mbiyen ra kakehan polah, iki engko ya awake dhewe iki sejatine dudu batur, nanging dewa manggone ning Kayangan Surabaya. Ngendi ta? Kan dhuwur kono lho, Suralaya. Ah iya. Lah kok dadine kaya ngene. Iya, kowe ra kulak pawarta adol pangkrungu yen ra percaya maca sejarah. Semar ki mbiyen dewa bagus jenenge Ismaya. Masa kandhane kok. Kuwi anake Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal kuwi duwe anak cacahe 3, ya kuwi Tejamaya, Ismaya karo Manikmaya kuwi ganteng-ganteng kabeh. Ning gandeng wong 3 kuwi kakehan polah rebutan kursi kadewan ana ing Suralaya, akhire do kaya ngene iki. Tejamaya pengin dadi ratune dewa, Ismaya pengin dadi ratune dewa, Manikmaya ya pengin dadi ratune dewa. Terus, nah, sawise kuwi Sang Hyang menang, Mbah menang, Mbah Semar kuwi nganakake sayembara. Sapa wae sing bisa nguntal gunung Jamurdipa terus dilepeh meneh kuwi sing kena dadi ratune Kayangan. Masak takeng. Masak ora tau maca kenyih kowe iki. Tenan kowe. Terus, sing dhisik dhewe Tejamaya kon mangan Jamurdipa mongko gunung semono gedene mangap tutuke akhire suwek lambene teko kuping suweke. Akhire disotke ora Tejamaya ning salin jeneng ya kuwi Togok. Kuwi suwek lambene mergo arep mangan Jamurdipa bot-bote kedanan dadi panguwasa. Bar kuwi Ismaya maju pengen ngleboni sayembara men iso dadi ratu. Lah Ismaya ki ya politik. Yen kon gaglak Jamurdipa sakmono gedene ya mokal. Mula karo Ismaya ki dipuluki sak tekem dipangan. Ora krasa wetenge saya gedhe, bokonge saya amba, mripate mendelik dadi rembes seprene iki. Semar. Dadine Semar kuwi. Sing iso ngleboni sayembara lan ngrampungke sayembara ya kuwi Manikmaya. Disidikara Jamurdipa dadi mung sak gegem, dipangan njur diwutahke meneh, akhire bali dadi gunung gedhe. Akhire si Manikmaya sing iso dadi ratune Kayangan. Iya to? Nah, sakwise kuwi lah kok kae Bathara Guru kok tangane 4. Ya mergo le semongan sesongaran le adigang adiguna sombong. Iki lho Manikmaya sing bisa ngrampungke perkara, aku sing bisa mupu sayembara, aku saiki dadi ratune dewa. Terus disotke karo Sang Hyang menang, mergo kowe adigang adiguna, akhire tangane dadi 4, sikile dadi impur. Terus Semar. Nah, Semar iki diguang ning tanah Jawa, diuncalke kok Kayangan kono, tiba ning Pulo Jawa sing pernah pesisir lor ning tengah. Lor ning tengah. Nang kono ki rong enek wong. Wong iki sik arang-arang, mula ramene jaman kono dijenengne kutha Semarang. Mergo apa? Semar tumurun wonge arang-arang. Ngapusi penyeh. Nah, bar kuwi Semar ki mlaku ngidul. Nah sing jenenge wong lanang, Truk, lak ya nafsu birahi kudu tercukupi. Nang kono Semar pethuk karo wedhus wedok. Wedhus wedok ing sepi margane lali ilang wujude menungsa karo kewan sing ana mung nafsu. Wedhus wedok dicingklak karo Semar, wedhus meteng lair jabang bayi gareng kuwi. Aku ki anak wedhus. Mas, wis ben dijelentreni sik to, Mas. Sik to, Mas. Tak tutukne apa ora? Terus bar kuwi. Nah, bar kuwi akhire Semar ngidul nah. Lah nang kono kuwi nafsune kuwi tuwuh. Pethuk karo jaran wedok. Jaran wedok dicingklak Semar, jaran wedok terus meteng, lahir jabang bayi, aja nesu lho, Truk. Kowe Masya Allah.
Heeh, mulane kowe lek ora duwe kesel to, mergo kowe keturunan jaran. Ngono. Iya, terus bar kuwi piye? Nah, bar kuwi Semar terus tapa ana gisi ing segara kidul. Kenapa saben-saben nurunke putra, nurunke anak kok musuhe karo binatang? Ndonga marang pangeran tapak yoga brata suwene 40 dina 40 wengi. Nah, bar kuwi terus enek widodari darat. Heeh. Widodari darat terus sanggama karo Semar anak-anak kowe muni ngono ge. Makcul lambemu kok muni ngono, tugelan bata pure ning ndasmu. Ora widodarine balik munggah neh kok. Lah sebabe, lah wedi karo tugelan batamu kowe. Anak ora urus. Anak ragil. Kelakuane kaya demit. Dudu anake menungso. Anak ketheke kowe berarti. Mbah. Kang, nyapa? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke, gedhe tak pinterke, sakwise pinter tak benehke. Aku mbiyen iki rekoso, aku lara lapa, tak nggo menakke kowe. Kudune saiki yen kowe wis kaya ngono kuwi, wis dewasa ngono kuwi, genti mbiyen kowe sing menakne aku, saiki genti kowe menakno Semar. Cek, apa kurang lek ku menakke kowe, Mar? Heh, lakon apa Bagong tek menakke Semar? Loh, nalika aku urung lair. Ayo, etok-etok lali ambene jek lho. Cengkik, cengkik. Oh, muni kowe. Pancen cah ratata. Petruk ya adiyen ngene mbok dituturi. Nyapa Petruk karo aku wedi kok. Gareng barang, ora kurang-kurang. Tuturono adimu. Kowe anak mbarep wakile wong tuwa. Yen dadi pengarep kudu dadi tulodo. Dituturi. Heeh, Bapak. Ora ngidoni ya, Pak. Ayo nuturono aku kaya do tumindake do apik-apik ngono. Do menengo. Nuwun sewu Ndara Kuntadi. Kula tak matur, kula saged nggagapi trenyuh sarta sungkawaning penggalih. Sampeyan nalika Pandhawa boyong saking Wirata teng Ngastina sampeyan mlayu gendring dhisik dhewe sing mangtuju niku Taman Kadileng-leng Ngastina pinanggihipun suwung. Banowati mboten wonten. Pancen teng donya niki mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahe katresnan. Teng donya niki mboten wonten tangis sing ngungkuli panjeriting katresnan. Kesusahan sing banget nyenengake niku, kesusahan sing banget nyenengake niku yen kangen karo sing ditresnani mongko wonge ora ana. Lho Kang. Kesusahan sing banget nyenengake yen ora kaya kangen karo sing ditresnani tur wonge ora ana. Ah iya. Wis ngono kuwi. Salahe diimbu. Nuwun sewu. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dhateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur. Menapa to sebabipun menungsa kok pinaringan rasa tresna ing pamrih supados para titah ing antawisipun jalu lan pawestri kala wau saged gesang bebrayan linambaran
sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari manungsa ing jagat nenggih lairipun jabang bayi minangka penyambunging sejarah. Kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajap supados sedaya para titah tumindakipun lan pakartinipun tansah linambaran rasa tresna mboten namung bab katresnane wong lanang lan wedok nanging katresnanipun manungsa kalian sesamining gesang. Welas asih rasa trenyuh guyub urukun samat sinamadan gotong royong niku woing katresnan. Dados menawi tiyang saged bebles anggenipun anggagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung adem ayem bagya mulya. Lan malihipun katresnan mekaten kanugrahaning Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa. Awit rasa tresna menika sipatipun suci, mila katresnan menika ampun kanggo dolanan lan ampun kangge lelemeran. Awit sinten kemawon ingkang dolanan katresnan sembrono kalian rasa tresna niku mangke badhe keweleh dumateng tumindakipun piyambak. Lelo-lelo linali saya kadriya Driasmara marang risang kadirate ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asrih mring kula dereng rampung Ki Badrana anggenipun tutur dumateng Sang Bendara Raden Dananjaya dasaring madyaning wana ora kaya ingkang dingkik saking katebian nenggih wujuding sardula sakjaran teji gedene nyaut marang Sang Dananjaya kitrang para Panakawan. Ndara Janaka Den Ndara Dan Gus Wow.
Watmara Sang Arjuna semunira kamanungsan sawangnya gendreh mamanis liringe dikamantyan kang sing ujwala kongas singa mulat leng-leng branto singa mulat leng-leng branto Kakang Badranaya wonten dawuh Den aku wis bisa nyampurnake lan mateni buron alas iki nanging apa merga kegawa umurku sing wis akeh mripatku sing ora permana kok dadi ana kahanan sing ngelok-ngeloki Kakang wonten apa ta sak sirnane para kewan-kewan iki aku kaya weruh suksmane para kadang-kadang sata Kurawa ingkang mijil saka anggane buron alas iki Kakang. Oh, ngoten. Iya. Nggih, kula tak matur nggih. Nuwun sewu. Sampeyan niku mboten permana. Pancen ingkang kedadean kasunyatanipun niki kados mekaten dados suksmanipun para kadang-kadangmu Kurawa niku pancen nyawiji kalian buron alas niki. Awit ngeten, menungsa menika pinaringan mutiara dening Gusti cacahipun wonten sekawan. Ingkang setunggal agama, angka kalih moral, angka 3 akal, ingkang sekawan rasa isin. Niku sing duwe mung menungsa tok, kewan kayu watu mboten gadah. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang sinerat wonten ing Weda Suci lumantar utusane Gusti kinarya panuntuning kajiwan supados menungsa pinaringan ketentreman lahir batin keslametan donya prapting akhir niku agama. Ewa semanten ingkang angka kalih nenggih moral. Moral niku enten gandeng cenenge kalian budi pekerti tindak tanduk solah sloga munamuni. Dene ingkang angka 3 niku akal. Akal niku pambudidaya kanthi srana ngulur nalar miwir pikir. Kangge nemtokaken tumindak niku sing mlaku niku akale sing duwe ya mung menungsa. Angka sekawan rasa isin, sing duwe rasa isin niku nggih namung jalma menungsa. Kewan niki mboten duwe rasa isin, buktine mboten enten critane kok wedhus niku ngangge kathok. Nah, menapa to sebabipun kok para Kurawa niku suksmane manunggal kalian bangsane kewan niki awit para Kurawa niku nalika tasih sugeng pakarti lan tumindake niku mboten saged nindakaken mutiara sekawan warni kala wau. Agamane disingkur, morale ya diterjang, akale ya ora mlaku, rasa isine ya ora duwe. Mula bareng Kurawa mati, suksmane nemplek-nemplek teng kewan iki wau.